kangge keturunan jangan ditunda. Bangga kalau anak-anak Islam itu banyak dan soleh, karena besok di akhirat akan dipamerkan oleh Rasul. Rasulullah ning anake anak sing soleh. No. Kiai-kiai anake akeh ora apa-apa. Nggih, Pak, nggih. Jenengan iki loro ora apa-apa, telu ora apa-apa lah. Daripada entek-entek ke dunya. Pun, niku kuncine cinta. Saiki aku tak takon, Mas. Apa yang menghancurkan rumah tangga? Jenengan wis dibujuk dereng? Njur ngerti ya. Nek jenengan ngerti mboten? Sing eh? Oh, nah yo penak men sing dibayar sampean kok takon kula jare ngenyek men. Iso-iso aku. Mau takon ngewangi kok ora gelem. Malah pretek sing dibayar sampean kok takon kula ngene ngenyek men. Bu, sing marahin rusak rumah tangga sehingga cinta Allah itu terputus. Ranking siji hubud dunia, terlalu cinta karo dunia. Ngoyo, anak radio rusi, bojo radio rusi, nang sawah terus nang kebun terus ngasih rupanya kaya galengan. Oh, kowe nek tersinggung luweh to. Aku mau cerita hadis Nabi yo. Kono yo nyedhi wah kiyaine rupane antik kaya mik jarenge cewek. Kowe ngenyek tukang kendange rupane kaya lulang ngono sisan. Nek asli niku lulusan pondok pesantren niku. Nggih, Bang. Lha pondok pesantren nggih. Nggih, nek kula tingali niku lulusan pondok pesantren, kan wajahnya kayak salak pondok jadi. Biasanya pun jam pinten to, Pak, mriki niki? Ah, oh, sok ngundang meneh. Sing nomor 1. Jadi cukup dunia. Kowe nek seneng banget karo donya, engko kecelik, kesel kowe. Wamal kayatu dunya ila mataul ghurur. Donya kuwi kesenengan sing ngapusi. Lamun nate matur pangkat sing paling dhuwur pensiun, jabatan sing paling dhuwur almarhum. Yes. Nah, wong kene selot tuwa selot rapatek butuh karo bondo nggih, Mbah. Ah, umur swidak kok nggo katok jin nggo kaos. Takone karo lurah arep nang ndi, Mbah? Arep nang kafe karaoke. Alah. Neng kono nyanyi ni angge angge orang orang. Kok kabeh dianyar anyar lagi apa tiga aku? Naik orang je ni anyar. Hubud dunia bakar yatul mat. Wang saya seneng dunia biasa ni mati mati. Mula saya seneng ngaji ngaji ni tadi jarang kok wang sugeh jarang. Sing seneng ngaji ya sing rapatek sugih-sugih potongane ngene-ngene iki sih. Sing tahlil diwaca merem sotone teko melek ngono-ngoten iki salah. Lho iki jaman Nabi Adam, Adam Malik, Adam Damiri tekan Adam Jordan wis ngono kuwi. Kowe ngundang pengajian bupati, wali kota, camat, DPR ya arang teko. Lah nek arep nyalon kuwi teko dhewe. Siji. Sing nomor 2. Apa yang menghancurkan rusaknya cinta kita bermasyarakat? Apa? Iku sing paling sering terjadi sing nomor loro iki. Dia seneng makan makanan yang haram. Wis sanger wis ngarit jero tengahe telo, jero tengahe gedang alamat kuwi. Ya.
Lho ngusik Pak Kiai ini aku napa jenengan kok jenengan protes terus sih. Iki lho klambi biru iki lho kok protes terus. Iya aku ngerti. Ning rada cocok karo Kiai ini, sak rudute rada seneger ngene iki kok cocok ngene. Makanya Masya Allah, coba doa yang sering kita sampaikan, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, yang sedap dipandang mata. Nyun sewu Bapak, orang itu kalau tidak punya cacat moral, pakaian apapun yang melekat pada orang itu akan kelihatan bagus. Ketok kiai menganggo sarung, nggo baju biasa, ketok indah karena tidak punya cacat moral. Coba jenengan roh wong wedok ayu nggo rokmu ini pupure kandel. Wah, ciblek mesti ngono. Onek ngono. Hari ini wong awake dhewe iki urip nang Indonesia itu hidup di negara yang makmur. Tanahnya makmur, tanahnya subur. Saking subure niku lho Pak, tangga kula ra ndek bojone duwe anak. Mana ada negara semakmur Indonesia, saudaraku? Coba, kowe ra butuh mangan ra kuat eneng raskin kok. Kowe ra kuat sekolah eneng bos, kowe ra kuat berobat eneng jaminan kesehatan. Kowe ra kuat nikah ning nikah gratis. Kowe ra kuat khitan ada khitan gratis, sedherek kasono bidan gratis. Apa kowe arep kurang apa ning Indonesia? Ming awakmu ki kurang syukur kok. Iya, Pak. Gara-gara kurang syukur, kowe urip saiki enak, Dul. Kowe ora ngrasake biyen bapak ibumu berjuang untuk hidup. Napa wong biyen kok umure dawa-dawa? Sebab orang ngoso, ngongso. Orang ngoyo. Ngoyoe bahasa Indonesiane apa to, Pak? Oh, angel to basa Jawa iki, Jang. Apa bahasa Indonesiane mingklik-mingklik? Ngajal apa? Kemplinti. Kunduran, apa bahasa Indonesiane? Rondo Royal, angel lho kuwi. Wong tuwa mbiyen ling elekke ada ngongso mundak cepet tu tuwa. Apik lho kuwi. Apik tenan kuwi. Mula kok ya ora patek ngongso kok. Dakwah ya sedina ping 4 wis cukup aku. Ping 3 cekep ning tak atur kok iso cukup istirahat cukup. Wis mubalik ya mubalik ora usah liyane. Ngene ya wis cukup kok. Ngasih amplop pusing bulan Juli mendereng kula buka kok. Lah isine wis dicukupi bojoku. Mula nyuwun sewu Pak, nek kula ningali tiyang wong sugih niku seneng kok. Niki wah iki penak to nek di kanca sugih, enak to arep syuting gara cedak. Ya rene moro rene kan rasa bayar mosok tanggone digawe dadak bayar. Bose iki bose nek ana niku. Nggih. Ngerti yo. Mbiyen yo sing biyen sing marahi yo saka tokoku saiki ndang wis pinter iku malah aku ora dikandani. Mbiyen sing rusak marane ning toko saiki ndang wis iso lali karo sing marahi. Eh? Yo iso eling kok mbah UPS toko nggon aku iso ora. Nek rusak yo kapok lah kowe ora tuku neh kok. Malah dodol dhewe. Hah? Ayo diselingi meneh ya. Sajadah merah. Ya. Yes. Angkut jam 11 rampung ya, aja wengi-wengi mesake sing